kayu entek malah dolan sopeng ae. Enteke ditepake. A few moments later. Kak digawe napa niku lho? Golek kayu. Rene oton. Yo aku tak rono. Rene tak wangi. Iki guntane iki. Bro, kene. Sono kene. Nek sing ngomong sapa? Mamaku dicinta. Wis bar iki lak nalane yo, gotong bar-bare ya. A few moments later. Wes jalane kene. Yo. Lerene kono lho. Ayo rono. Wes lere-lerene kene lho. Yo. Sono. Kowe napa yang dikongkon makmu golek kayu gelem men. Makku sibuk pengsong lho. Isonge apa to kuwi? Lho sing blonjo-blonjo ning mall kae lho. Walah kuwi shopping kuwi. Kuwi lho Kuwi lho. Man. Sapa to? Kuwi napa? Ngajar kalau. Ngajar apa? Ngajar cintane dhek. Iseng-bisengan mergo welas, iseng-bisengan mergo sayang. Gusti sampai kena salam iki ison make ngenteni celot tulung ojo dipialeni rasa. Oi, lere-lere kene iki lho. Kenapa ngomongnya melayu ngasos-ngangos semua? Bisa kayangan tuh kalau pedot. Walah, iya lah tak kira nampom lho ya mlayu koyo titiran ngono. Nemu layangan. Layangane sapa to ki? Nemu layangan bosok tak dandanane. A few moments later. Kemanapun ada bayanganmu, dimanapun ada bayanganmu, di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Ke layanganku ke? Oh, layangan aku nemu kok. Ke layanganmu. Rene ya? Apa? Rene ya? Yo. Wah, bener ki layanganku. Bah, layangan ki tak pek ki. Aja tak angkat jadi kenangan. Kenangan apa? Kenangan masa lalu.